rasulahu rahmatan lil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram ingkang kita mulyakaken, para alim, para kiai, sepuh dalah pilih sepuh, ibu pejabat baik sipil, TNI maupun Polri, sedaya ingkang kita hormati, lumeberipun dumateng sedaya jamaah pengaosan kakung putri ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukru lillah. Siang menika kula panjenengan waget sareng-sareng hadir kanthi setunggalipun niat takziman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan saestu-estu dados bukti raos tresna kita, mahabbah kita dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kula jenengan benjang waget pun akeni dados umate Kanjeng Nabi lan waget pikantuk syafaatul uzma, pitulungan Kanjeng Nabi wonten ing dinten kiamat. Allahumma wonten Al-Qur'an niku disebut beberapa nama-nama. Kapan ono jeneng kok disebut nang Al-Qur'an niku mesti jeneng sing istimewa, spesial. Contoh asma para nabi: Nabi Yahya, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Yusuf, Nabi Muhammad. Niku jelas jeneng-jeneng sing istimewa saking apike akhlake, apike iman Islami. Nggih mboten? Tapi ya ana jeneng Quran sing disebut nang Quran saking olone, saking jahate. Disebut teng Quran sing jenengane Fir'aun. Kenal ora karo Pak Gede Fir'aun? Niku disebut saking olone. Wonten malih satu nama sing khusus disebut teng Quran. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Jeneng Abu Lahab niku disebut khusus kalian Allah krono saking jahate. Tiang niku gaweane mendem, mabuk, zina lan mungsuhi Kanjeng Nabi, mitnah Kanjeng Nabi, mencaci maki, sampai Abu Lahab niku nate badhe mejahi Kanjeng Nabi. Saking olone mula disebut nang Al-Qur'an. Mula teng Quran ora ana jenengan Dalyono, Pak.
apa meneh Mujinah enten karena Dalyono ki nek cara apik ya biasa ukur-ukur ora nemen-nemen lah, nek Allah ya biasa mawon sedengan. Mula nek pengen jenenge disebut nang Quran ya aja tanggung-tanggung, apik ya apik sisan, nek bosok ya bosok sisan. Abu Lahab niku disebut teng Quran mergo saking jahate. Riwayat ndawuhake nalikane Abu Lahab niku pejah, selang beberapa waktu kemudian, cara mriki ya bar 40 ngoten, keluargane niku diimpeni kaya-kaya semerep. Abu Lahab niku nangis nang pojokan kuburan ndepipis, wajahe niku babak belur bar diajar, saawak niku gobras getih, jetutut nangis nang pojokan. Kareh keluargane terus ditakoni, "Pak, onten napa jenengan kok nangis?" Rasumbut mbiyen jaman nang donya petita-petiti, nang donya mbiyen petentang-petenteng gembelengan, begitu mlebu kuburan kok nangis nang pojokan. Abu Lahab terus jawab, "Ya iki oleh-olehku mbiyen nang donya mungsuhi karo Muhammad, oleh-olehku mbiyen nang donya ora percaya karo pangerane Muhammad. Saiki aku awan bengi sing tak tampa mung siksa karo siksa. Tiap dina gawe bal-balan, diajar, digebuki." Niku Abu Lahab. "Tapi aku isih lumayan le." "Kok lumayan pripun, Pak? Wong digebuki kok lumayan?" "Lumayan iki tiap dina Senin aku oleh keringanan. Malaikat sing tugas gebuki aku tiap dina Senin do leren, do upacara. Aku oleh keringanan tiap dina Senin, pokoknya ben Senin leren ning gebuki malaikat. Tiba-tiba tiap dina Senin niku jari diantara jari jemari Abu Lahab niku ujuk-ujuk mancur air sing bening. Aku tiap Senin iso ngombe sak wareke, mung dina Senin, Pak. Dina Selasa banyune mampet gebuki meneh, dina Rebo didak-idak bal-balan, dina Kemis Jumat diajar nganti ngahat, Senin leren, Selasa diajar meneh. Ngoten niku terus tekan kiamat nasibe Abu Lahab. Terus keluargane takon, "Lah kok saged oleh keringanan niku pripun ceritane?" Ngene tak kandhani. "Aku mbiyen kelingan pas dina Senin tanggal 12 Rabiul Awal, taune taun gajah, bengi-bengi aku didodok karo budakku sing jenengane Suwaibah. Juragan, ana apa? Ponakan jenengan pun lahir, jabang bayine Sayyid Abdullah, jabang bayine Siti Aminah. Bayine niku bagus, ganteng, wajahe mencorong, bersinar-sinar. Aku dikabari laire Muhammad kuwi mbiyen melu bungah, melu seneng tekan jeron ati.
Seketika aku metu mubeng sak kutha Mekah woro-woro. He tangga-tangga, aku duwe ponakan anyar jenengane Muhammad, bayine ganteng bagus, wajahe mencorong. Tak kabari wong sak kutha Mekah. Bahkan saking bungahku, Suwaibah budak sing nggawa kabar tak merdekake saknalika. Dadi budak kuwi yu nek jaman biyen bondo sing paling larang. Cara sakniki ya mobil. Begitu nggawa kabar lairi Kanjeng Nabi, kowe tak merdekake bebas ora perlu bayar. Gara-gara tau bungah kelairane Kanjeng Nabi, gara-gara tau sedekah pas maulid Nabi, Abu Jahal sing gaweane maksiat mungsuhi Kanjeng Nabi, matine kafir, niku mawon isih oleh keringanan siksa kubur. Muga-muga nggih Mbah nggih, awak dhewe sing wis dimodali iman, dimodali Islam, yo gelem salat, gelem jamaah, ra ketung jamaah isih kelingan apa mau kae? Sembuh lah. Isih gelem, wis gelem ngibadah, tambah kula jenengan tresna karo Kanjeng Nabi, gelem mengeti maulid Nabi, gelem sedekah kanggo maulid Nabi. Muga-muga kula sampeyan dibebaske sangka siksa kubur. Ora mung dina Senin nggih, ning ya Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, nganti tekan sesuk kiamat kula jenengan pikantuk syafaat pitulungan Kanjeng Nabi wonten ing dinten kiamat. Allahumma. Ping pindhone kula jenengan siang niki rawuh ngintu doa Hol al-Maghfurlah Simbah Kiai Ashari, tiang sepuh kula jenengan. Pancen birrul waliden ki wajib, bekti karo wong tuwa. Kanjeng Nabi natos dawuh ridallah biridol waliden. Ridone Allah ki tergantung ridho tiang sepuh. Kowe iki salat jengklat-jengklit, poso, zakat, kaji, ning nek nyerikke atine wong tuwa ora bakalan kowe mlebu swarga. Nggih mboten? Ora bakalan ibadahmu ketampa, krana ridhone Allah kuwi tergantung ridho tiang sepuh kekalih. Wong tuwa niku sinten sing kudu dibekteni? Man walladaka, sing lairno kowe, bapak karo ibumu, dawuhe Kanjeng Nabi. Wong tua niku sinten malih ya Rasul? Man zawwajaka, sing ngrabekno kowe, maratuwa. Jadi posisi mertua dan orang tua menurut Islam sama, podo kudu dimulyake, podo kudu dibekteni. Jadi aja ming gelem karo anake tok nggih Pak nggih. Anake ngono ben bengi dilus-lus nganti do blending kok ngono kae. Giliran wong tuane lara dientang-entangke. Niku nek wong ra ngaji memper, ora ngerti hukum.
Ping telune wong tuwa niku sinten ya Rasul? Man allamaka, wong sing mulang kowe ala sabilil huda, sing nuduhke marang dalan bener pituduhe Gusti, wa huwa afdol, bahkan orang tua yang ketiga itu yang lebih utama. Mila kula jenengan senajan to dudu putrane, dudu mantune Pak Azhari gitu, tapi kula jenengan sing wis tau nesep ngilmu saka Pak Kiai Azhari, tau ngaji karo Pak Azhari, walau harfan senajan to sak huruf, Pak Azhari niku wong tuane jenengan. Paham napa mboten? Pak Kiai Azhari niku tiang sepuhe kula jenengan, sing kudu dibekteni, sing kudu deling-eling dawuh-dawuhe. Nggih mboten? Mila apa sing dadi tinggalane Pak Kiai Azhari, monggo diurip-urip bareng-bareng. Pak Kiai Azhari siji ninggali pondok pesantren, ping pindho ninggali pengajian wau nika ngahat pon, nggih mboten? Niku tinggalane. Pancen repot dadi anak kiai niku. Kula ngrasake, kula ngomong karo Kiai Lutfi karo anu, ya wis pancen diterimake kowe anak kiai. Tinggali kok tinggali pondok. Pondok ki nek ra iso ngopeni arep didol ya ora payu. Nek tinggali pom bensin lak penak, Pak. Ora iso ngopeni sapa sing arep tukunya diupeni. Tinggali sapi kebo ora gelem ngaritke ya digadohke nggih. Tinggali kok tinggali pondok didol ra payu. Tinggali santri ora iso digadohke. Gelem ra gelem kudu diopeni, gelem ra gelem kudu diurip-urip. Mila monggo pondok pesantren tinggalane Mbah Kiai Azhari, pengajian selapanan tinggalane Mbah Kiai Azhari, niki tanggung jawabe kula sampeyan kabeh. Ora mung tanggung jawabe Kiai Lutfi saadi-adine mboten, ning tanggung jawabe kabeh sing rumangsa dadi putrane Mbah Kiai Azhari, nggih mboten? Jenengan nek rumangsa dadi putrane Mbah Azhari pengen oleh ridhone wong tuwa, monggo putrane putune balekke kandha ngaji nang kene ya Mbah. Putrane wayahe do kon mondok nang Kerisan meneh. Wah, Mbah Azhari pun sedo. Terus sing mucal sinten yo nang kene ana putrane, ana santri-santrine, padha wae tak kandhani. Tiang alim kekasih Allah niku sedo ki mung pindah papan panggone. Beda nek karo matine kula sampean, awak dhewe mati ya wis bar ngono wae to. Si kekasih Allah, para syuhada niku teng Quran didhawuhke bal ahyaun 'inda rabbihim, bahkan mereka kembali dihidupkan oleh Allah. Wa yurzakun, lan diparingi rezeki nang alam kubur. Jadi sampean do rawuh ngeten iki Mbah Azhari ya mirsani tak kandhani. Wah, kae do teko kae jamaahe aku do ngakoni wong tua tenan karo aku, marem nggih mboten? Sampeyan sesuk nuntun putune gawa rono nang pondok, Mbah Azhari ya marem
Wah kayak ngakoni tenan nek karo kerisan pancen ngakoni murid tenan. Engko nek Mbah Kiai Azhari marem, Mbah Kiai kantun donga sing cedhak karo Gusti Allah. Gusti nika jamaah-jamaah kula, santri-santri kula panjenengan berkahono, paringono rejeki sing halal barokah, diparingono urip sing ayem tentrem, paringono putra wayah sing solih solihah. Niku kapan jenengan melu ngurip-urip tinggalane Mbah Azhari? Mula selapanane ya kudu tetep diistiqomai. Pondok pesantren iki ya tetep kudu disengkuyung durip-urip bareng-bareng. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken, sing penting awak dhewe donga dinonga muga-muga diparingi istiqomah ling ibadah, gitu. Muga-muga kula jenengan diparingi ayem tentrem, desane diparingi makmur, masyarakate guyub lan rukun. Allahumma guyub rukun niki penting banget. Luweh wis Jakarta saiki panas. Bendino nang TV isine ming debatan wae to nggih. Ning tak jaluk yojo Magelang aja melu panas, gitu. Digawe sing ayem tentrem. Dijaga guyub rukune persatuane. Senajan tongko mesti beda-beda. Wong jangan jenengan terbawa provokasi lewat HP, lewat hoax isine ming padudon kirim gambar, ora usah melu-melu. Pun cekap semanten kirang langkung nyuwun pangapunten, akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi